Undang Bapak Senari, Ibu Senari sekeluarga saking dusun Mojo Lor. Dalam mriko pagelaran sederok setia kawan nyambut gawe bebarengan Febril Audio Sound System saking Mojo Kidul kagunganipun Bapak Said. Lan ugi boten ketinggalan nyambut gawe bebarengan artis video syuting multimedia Mas Eko Uke saking Dawan Loro Sukodono. Saderengipun panjenengan mirsani kebiari rock setia kawan kula ngaturaken setunggal tembang spesial kangge sing duwe gawe nggih menika Bapak Senari sesarengan Ibu Senari. Coba dikei bingung Mas alon-alon. Oke, masih bersama setia kawan original. Layangan hang penjoto lahi bingung ngelingsung katut angine embung nang endi sangkane embung pikiran son iki mergo riko sing ana teko dongi riko wis teko malah gowo anti hang loro layangan ang penjoto lahi bingung ngelingsung katut angine embung nang endi sangkane
yaitu satu tembang spesial kangge Bapak tuan rumah nggih. Dan untuk lagu yang kedua di sini masih akan dibawakan oleh Mama Tunami. Kepada Mama kami persilahkan. Semoga